Disinggung Pak Lurah sing pucet bulura. Kuyonan bulura tenang-tenang. Dados kepala desa memang tanggung jawabnya berat. Hari ini memang jujur mawon, asline niku pengajian setelah pemilu izin dari kepolisian niku rada susah, Ibu. Mula beberapa waktu terakhir sebelum lan sesudah pemilu kula niku kathah pengajian ingkang di cancel karena tidak dapat izin dari Polres. Karena ditangleti panitia ini, kene sapa mumpuni, aduh ora bisa iki. Jamae terlalu banyak. Kuatire niku ada background-background politik di belakang pengajian ngoten niku sehingga nggih kula manut-manut mawon. Nggih, niki satu erang-erang kangge kula panjenengan sedaya. Pengajian setelah pemilu memang ada yang bahagia sampai terharu, tapi ada juga yang ngempet malu nganti ndase ngelu. Ya ndak masalah, namanya pertandingan, perlombaan yo ana sing kalah, ana sing menang. Menang dudu ukurane mulya, kalah dudu ukurane ino. Yang terpenting masyarakat niku paham, wong kita niki wong pun dewasa kok. Kita niki masyarakat pun saged menilai bahwa beda pilihan itu hal wajar. Tenang Pak Lurah, Pak Lurah ingkang pun dipiantunipun. Oh ingkang ngagem jas. Subhanallah ngagem jas nganggo sarung. Kula mangke niki mriksani langsung selamat ke lurah apa pengantin sunat. Anu ngapurane ya Lur. Tenang mawon Pak Lurah. Saya tidak ada background partai politik di belakang saya. Justru kula ceramah niku adalah bagaimana setelah pemilu kita ya guyub rukune kaya sedia kala malih. Senajan benten pilihan, beda pilihan niku hal wajar kok. Jangankan masyarakat sekorat Indonesia, wong klopo setundun mun ora kembar kabeh, wonten sing klopo kiring, klopo dari, klopo kopior, klopo gabuk, parah malah klopo ngrebudeg. Ya Allah. Niku klopo. Ini tetangga saya malah suami istri beda pilihan. Suaminya milih Prabroro. Istrinya milih Jangkar. Loh, niki kan ngangge inisial kulo buat nama aslinya. Berarti kan tidak sama sekali kulo memihak salah satunya ataupun yang lain. Suaminya milih Prabroro. Istrinya milih Jangkar, tapi alhamdulillah wingi sing wedok meteng meneh. Enggak masalah kan? Maka beda pilihan itu hal wajar. Soalnya maaf-maaf, dari sejak zaman dulu memang pemilu Indonesia niku non sewune enggak wajar. Kenapa enggak wajar? Nyatane tanggene Semayu onten mawon sing gelem nampani amplop serangan fajar. Pinter nggonen jawab, mumpuni aku kan orang jaluk. Wong tiba-tiba amplope teko dhewe. Mosok suketeki ning tengah bulak ana rejeki malah ditolak. Lho nun sewu, amplop serangan fajar bukan rejeki tapi duit setan. Duit setan. Sebab ternyata namanya amplop serangan fajar dikategorikan duit suap alias uang sogokan. Uang sogokan, duit suap, ataupun amplop serangan fajar adalah memuluskan perjalanan sang pemberi amplop untuk menggoyahkan prinsip orang lain. Contohnya itu, jenengan kagungan pilihan, wis di sholat istikharahi nganti, pun mantep milih pemimpin. Tapi tiba-tiba datanglah amplop serangan fajar, akhirnya jenengan dadi goyah, sing mau nende prinsip milih A, tapi gara-gara anak amplop sakang pemilih calon pemimpin B, akhirnya jenengan goyah. Maka duit serangan fajar dikategorikan uang suap atau uang sogokan. Paham nggih, Bu? Lah kula tanglet seniki engko aja gugupen dikeproki. Menurung rampung iki nglepeki darah bae. Berarti uang amplop serangan fajar duit sogokan apa sanes? Sogokan. Duit serangan fajar duit suap napa sanes? Padahal ar-rasyi wal murtasi finnar, sing nyokok lan sing disogok kabeh dua-duanya manggon nang neraka.
nang neraka. Engko dhisik aja keprok. Ngono urung rampung ki nyong. Halo. Halo. Berarti uang sogokan, uang suap, nun sewu Bu. Niki dua-duanya yang disogok ataupun yang nyogok kabeh manggone ten neraka. Nyong takon maning niki. Berarti sing nyogok lan sing disogok dosa napa mboten? Mboten. Loh, ar-rasyi wal murtasyi finnar. Sing nyogok lan disogok mlebu neraka. Dadi ora dosa, tapi langsung mlebu neraka. Orang mung dosa tok maning, bablasan ke jalur undangan prestasi. Bablasan mlebet nang neraka, na'udzubillahi min. Bapak lagi karo nyekelin tondok. Sebab anu lagi di, ala niku malah pakat sini kok. Karo udut lepas. Kayak wingi amplop wis kadung go tuku sate. Begini, mangan barang haram setitik ataupun banyak, sengaja atau tidak disengaja, ibarat kulit keselomot tegesan. Halo, ibu tahu tegesan enggak? Puntung rokok. Soal mereka puntung rokok napa? Sami, leres nggih pak? Sing biasa ngeses udut kan piyai kakung. Mangan barang haram disengaja atau tidak disengaja, ibarat kulit keslomo tegesan, mesti onten bekase. Maka saumpami jenengan hari ini sing nampak amplop, serangan fajar, sogokan suap, sampai duit wuwuran pilihan kades. Ngesuk ketika, Pak Banser pun mangsuli. Nginjing ketika panjenengan kok diparingi jenengan ngucap pak, bukan nyong sok suci, tapi kulon pun gak ada prinsip. Nun sewu sanget niki nggih, duit-duit niki monggo wangsulaken kali sing kagungan. Matur mawon berikan saja kepada anak yatim, sekaligus bocah yatim melakon dongakna, mudah-mudahan dadi kobul dongane ngone nyalon pemimpin. Hari ini saya punya prinsip sendiri. Terus nggih pangapunten sanget, kula mboten saged nampi niki bisaroh amplop bebungah, dados monggo silahkan panjenengan aturaken kalih sing kagungan. Bapake ngucap lah ngaing. Mriki mboten wonten basa ngaing, wontene teng wonten. Wonten jebule ngaing tekan mriki basane nggih. Sajane ngaing niku artine boro-boro. Tapi saking mboten percayane Allah ngaing niku saking mboten percayane soalnya barang-barang mboten nonton saksine. Maka nuwun sewu hari ini saya sampaikan beda pilihan itu hal wajar, tapi yo duren-duren roti-roti, yang kemarin ya kemarin, sing saiki yo saiki. Beda pilihan niku hal wajar, sebab menang dudu ukurane mulya, kalah dudu ukurane ino. Wonten lagune niku, lamon menungso dicupo kelawan kesenengan lan kemewahan, uripe sarwa kecukupan, kepinginane keturutan. Oh ya, apa-apa persiapan. Dewe ngomong ganti gampang, iki kanugrahan ning pangeran. Dheweke ngomong kanthi gampang, iki kanugrahan ning pangeran. Yo nyambut gawe, nyambut gawe. Shallu ala nabi Muhammad. Bareng disawer munine tambah banter nggih Bu nggih. Ya Allah, sawer meneh ditiliki dhisik aku lek nyawer piru. Kelasnya aku nyawir 1,000 yura pantes. Wong amplope aku karo gaji Pak Lurah ya gede amplopku sepanggung kok. Matur nuwun sangat, ngiringi sampai jam 1:30. Ngasih sampai jam 1:30? Estu niku? Ibune kuat? Telung jam setengah kuat? Bapak-bapak sanggup? Oh bapaknya sanggup, ibune kuat, aku ra melu-melu.
mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan serta apa dan sampai bermanfaat masalah barokah. Amin Allahumma. Jasate kumpul tapi niate beda, sesuk tenggene akhirat ruweh mboten mungkin kumpul. Mula saking pun menika hari ini birrul walidaini dongake sing samimpun sumareteng alam barzah sekaligus niki nyambut datangnya bulan suci Ramadan sasi Sya'ban niki kita saweg nyiram wingi Rajab pun nandur Sya'ban niki nyiram maka supaya Ramadan panen maka mumpung tesi disirami kagungan salah ataupun tidak punya salah maka kedah jaluk ngapura. Mula kula mireng kabar adat menawi daerah Wonosobo Temanggung niku wonten punggahan. Leres nggih? Dan niki kula saestu lagi cerita plat kedu, plat kedu. Prorejo Wonosobo Temanggung lajeng daerah Magelang niku wonten sing diwastani punggahan. Leres nggih? Mriki Wonosobo pun mboten wonten. Tes wonten wonten sing mboten. Punggahan iki ngeten, menawi teng daerah Paraan contoh, teng daerah Paraan. Temanggung. Wonosobo mboten wonten. Niki saweg crita ta saestu lho niki tenanan. Kula mboten badhe bahas masalah privacy ne kula. Salewi wonten sing ngucap, anu ora payu ya sing dibahas awake dhewe kei kuwi, Bu. No, niki saestu kula crita. Tak poro wali zamane poro wali kinyung serius banget kinyung nih ceramah ki apa menenek alis sekelus nyeleng kirut katus nih gini ini pun serius banget nih ki poro wali dia niku pernah damel satu adat diwastani punggahan ning punggahan teng daerah plat kedu niku plat AA niku rada unik dan masih sampai hari ini beberapa masyarakat tesi megang nipun meniko malam badhe mlebet Ramadan niku masyarakat kendamel kue namanya kue apem. Nggih. Ah sing sepu-sepu kados e paham, mungkin teng Wonosobo mriki pun mulai ical. Kue apem niki para wali paring pirsa sedurunge masuk Ramadan padha njaluk ngapura-ngapuranan. Lah masyarakate takon, lho kok gawe apem? Ternyata saking cerdase para wali antuke mengislamkan sedaya warga masyarakat wonten ing Pulau Jawa. Ternyata apem dari huruf hijaiyah bahasa Arab geniku afwan. Afwan niku saling maaf memaafkan. Gara-gara wong Jawa susah lesane ngucap afwan dadi apem. Dadi didamelah kue apem supaya apem-apeman. Apem-apeman iku napa ngapura ngapuranan. Soale ternyata tenggene kitab Adzkarun Nawawi di dalam hadis qudsi Gusti Allah ngendikaaken ya ibadi innakum alladzina tuhtiuna bilaili wan nahar menungso hambaku nek sampean kok gawe salah rino kelawan bengi asalkan istighfar tenanan njaluk ngapurane tenanan maka dosa apa bae tanpa tedeng aling-aling tak ngapurani ngendikane Gusti. Setan krungu kados niku terus kejang-kejang. Cara Cilacap kejang-kejang niku kelabakan. Cara mriki napa? Sami. Kelabakan. Wonten malih tenggen kula sing mastani ngededer. Ngededer niku pingsan ora sadar tapi tangane sobah ngenten iki Bu. Niku ngededer. Dalem? Nrojot. Ndrojot. Ndrojot nek kelenger kan pingsan berarti setelah tidak sadarkan diri ora ubah niku kelenger tapi nek klejet-klejet kecet-kecet ndrojot enggededer enggak sadar tapi awake si ubah niku cara mriki ndrojot. Oke kalau begitu ketika Gusti Allah ngendikaken ya ibadi innakum alladzina tuhtiuna bilaili wan nahar sampean gawe sarino kelawan wengi kok nggone istighfar tenanan maka sampean dosane tak ngapurani tanpa tedeng aling-aling setan terus padha ndrojot bareng setan yang ndrojot padha kandhan setan yang satu ngomong kepada setan liyane liyane
Liane. Liane karo lainnya dadi lianya. Tapi api gue lianya. Setan yang satu ngomong kepada setan lianya. Ge anu, yo setan. Setelah aku berpikir dan saya mawas diri, ternyata kita dadi setan serba salah ya yu. Neng apa sih? Kan kita wis maring samsat wingi. Wis gawe SIM, surat izin menggoda menungso. Wis ditanda tangani nang satlantase. Barengnya wis modal kayak moprol-moprol. Sira kago sikil-sikil, kago sira bebek keger, adus kereget batik itu lagi setengah batik. Ya lah wingi Gusti Allah kok ngendikan jarene anger menungsa gawe salah nek istiwari tenanan di ngapurani lah. Ya sia-sia kene kita nggone goda menungsa. Anger kayak carane lah nyontak pensiun gode dadi setan. Ternyata film preman pensiun orang mau preman rock setan kepingin pensiun, Bu. Lah gimana enggak kepingin pensiun? Hari ini manusia kelakuannya lebih kecil ketimbang setan. Bukti nyata, wingi tang mertoyudan salah satunya setengah tahun yang lalu. Ada anak kandung tega membunuh ayah, ibu, dan kakak perempuannya. Maaf, saya cerita bukan untuk dicontoh, tapi untuk pelajaran kemawon. Gini ku, anak kandungnya meracun keluarga. Sedoyo keluarganya diracun. Selama meracun bapak, ibu, dan kakak perempuannya, ngakune kena bisikane setan. Setan manis ini disalahna ya Allah. Padahal Bu, saya belum pernah tahu wonten riwayat anak setan tega membunuh ibu setan orang anak. Berarti saat niki memang menungsane lebih kecil ketimbang setan. Kemarin pas Garut Jawa Barat gempa bumi, kan satu lempengan kerak bumi niku seluruh jalure kerak bumi ini Cilacap. Terus Garut gempa bumi sing krasane meniku teng Cilacap. Lah kaleres kulo niki mang kroya, kroyane caket Adipala, terus memang caket kali pantai selatan. Tapi walaupun kulo caket pantai selatan tenang mawon, kulo niki bukan saudaranya Nyi Roro Kidul. Oponakane ya sih, dulur kental yang gernya oponakane Nyi Roro Kidul yang esok lah Nyi Roro Kidul teka cak jilbaban. Ben gone nganggo seragam ijo-ijo kayak muslimat NU. Dan ternyata pas lagi gempa bumi, di Desa Doplang, Kecamatan Adipala, Kabupaten Cilacap, niku wonten tiyang sunatan, tapi nanggap hajatane niku nanggap ebek. Tahu ebek enggak? Niku lo jaran kepang. Cara mereka apa? Embleg. Embleg. Ebek karo embleg hampir sami, nggih. Embleg. Niku lo sing numpak jaran kepang, sing numpak terus kesurupan. Terus mangani beling, jalan di atas bara api, cara mereka embleng. Kan nonton lagu nih niku. Ada satu permainan, permainan unik sekali. Orang naik kuda, kuda naik, oh apa sih? Oh iya, nge ngapunten bu, lali nge memper, wong aku ra biasa mendem. Aku direwangi, ada satu permainan, permainan unik sekali. Orang naik kuda, tapi kuda bohong, namanya kuda lumping, ada kuda lumping, kuda lumping, kuda lumping. Ora katokan. Ono sing gawe-gawe mawon ya Allah. Kesurupan, ora katokan. Gara-gara kesurupan setan, akhirnya pas lagi mendem kan ditabui pong deng pong burung. Jenengan kan sering meriksa nih kalau teng YouTube. Neng aku ora pernah nonton aku. Pernah kalau nonton sepisan ya Allah aku guyu kemekelen. Aku batin ya Allah kok jeruk mangan jeruk. Terus orang tak tonton meneh. Pas lagi ditabui ono gempa bumi iku emblek ora kroso. Nah kepripun arep kroso karo mendem punggung. Ternyata wonten tukang deres, tahu tukang deres enggak? Tukang sadap gula aren nika.
tukang sadape teng inggil wit klopo mriksani pantai Sodong niku tiba-tiba airnya surut. Lah aneh niku urung wayahe surut kok surut. Dipikirnya langsung tsunami lebar gempa bumi, akhirnya piyambake mandap saking wit klopo mlayu arah ngalor karo bengok-bengok. Tsunami! Tsunami! Lah emblek sing lagi mendem melu mlayu. Loh, jarene emblek mendem kan kesurupan setan. Loh kok krungu tsunami mlayu? Berarti ternyata setan wedi karo tsunami. Loh, artinya begini, Bu. Karo tsunami mawon wedi, berarti ternyata ketika Gusti Allah ngendikaken teng hadis qudsi, ya ibadi innakum alladzina tuhtiuna bilaili wan nahar, sampai sampean kok gawe salah gawe dosa, asalkan istighfare tenanan tanpa tede ngaling-aling tek ngapurani dosane sampean, pantesan setane langsung ndrojot. Arep pensiun tapi raja setan metu. Raja setan metu nggih niku iblis. Iblis ngucap karo kanca-kancane setan. Iblis ngene bilang begini, wargaku, setan kabeh. Yen jenengan rasa tersinggung to, Bu? Lho, ngapunten sangat, nun sewu. Kadang-kadang mubaligh niku ya kadang dadi ustad, kadang dadi kiai, kadang ya dadi setan. Rajane setan ngucap, wargaku, setan kabeh. Nek sampean wis dilantik dadi setan, ya sing temenan gone dadi setan aja setan-setanan. Setan temenanan kok, wis duite bentoke akeh. Nek sampean kuatir, menungsa njaluk ngapura di ngapurani, aku punya cara. Bagaimana menungsa gone njaluk ngapura, ngapurane ora ditampa nang Gusti Allah, istighfare pun ora ditampa nang Gusti Allah. Caranya adalah taghfaro. Saya ulang. Taghfaro jaluk ngapura tapi pura-pura. Pura-pura cara mriki napa? Kok ngapusi? Dalam etok-etok. Sekedap etok-etok napa etok-etok? Oh, wono sapa etok-etok. Nek cilacap etok-etok. Sami. Pada baik. Sami mamun. Ya Allah. Dadi Wonosobo Selo Merto niku tesi caket Banjarnegaraan sih nggih Bu nggih. Terus mriki bahasane tesi mandan ngapak. Etok-etok. Ternyata Taghfaro njaluk ngapura tapi etok-etok. Napun ten tiyang njaluk ngapura etok-etok akeh termasuk sing lagi ngomong. Loh nggih, menungso niki banyak yang enggak sadar diri dan enggak tahu diri loh. Bapake ahli ibadah, tapi dilalah anake nakal. Bapake lek njaluk ngapura karo Gusti Allah ngeten. Ya Allah. Kurang apa kudu dadi wong ladang. Salat jamaah ora pernah ketinggalan. Salat Jumat yo arang-arang. Lah, kan seminggu sepisan. Nanti kan arang-arang. Salat Jumat arang-arang. Baca Al-Quran ya orang pernah ketinggalan. Ya Allah dua anak nakal korang karu-karuan. Wawingi duit kon bayar SPP menanggut tuku kendul. Ya Allah, nyong alingi ibadah dereng anakku nakal. Nyong salah apa? Nyong dosa apa? Iku Taghfaro niku. Jaluk ngapura tapi etok-etok sombong amat mawi takon nyong salah apa? Maring Gusti Allah katakon nyong dosa apa sombong amat tapi ora krasa ngene dadi menungsa. Mula Kanjeng Nabi anggenipun damel Sayyidul Istighfar di dalam kalimatnya penghambaan diri kali Gusti Allah. Ya Allah, kula ibadah nganggo nikmate panjenengan, kula gawe dosa pun ngangge nikmate panjenengan. Ternyata kita ngibadah niku ngangge nikmate Gusti Allah. Panjenengan ngaos, ngaos niku ngibadah mboten? Ibadah. Jenengan saged mriksani kula nganggo nikmate Gusti. Saged mriksani Al-Qur'an mergo nikmate Gusti. Jumeneng ngadeg nggone salat mergo nikmate Gusti. Saged ambekan nafas pun nganggo nikmate Gusti. Ibadah ngangge nikmate Gusti Allah, kita gawe dusung nganggo nikmate Gusti Allah.
gosip ngerasa nih, gue ngecomprang, kayak kenal pot bocor, terang. Jangankan tonggo tepali, Bu. Mumpuni kabiki dari ujung kaki sampai ujung tuh kaget mau dirasani nyungkrungu. Men ora apa-apa nyungkrungu tok. Batin tok ora apa-apa nggo tambahin pahala nyung. Nanti ngrasani ben nganggo nikmate Gusti. Saged mriksani dadi ngrasani kuwi nganggo nikmate Gusti Allah. Nganggo tenaga nggone ngrasani nganggo nikmate Gusti Allah. Sampai nyolong wedhus etawa, tau wedhus etawa enggak? Niko lo anu kambing sing gede nih kados Jawa randu nih kok sing ditariki susu nih oke ditariki susu nih di apa? Ya jadi peres lah diperah susu nih kan pedusnya ageng nih kudus etawa lo kok digendong dewe nang malinge kuat nih kok berarti kuat nyolong pedus etawa berarti nganggo nikmate Gusti lo kok dikanjaluk ngapura kok aku salah apa? Aku dosa apa? Ki sombong niki. Mboten ngakoni dosane, padahal kita ibadah kangge nikmate Gusti lan gawe dosa pun nganggo nikmate Gusti. Maka memang ketika kepingin lulus jadi hambanya Allah yang sesungguhnya, maka kula panjenengan sedaya antuke sekolah kudu sing temenanan. Ketika kepingin lulus kudu nderek ujian, bisa nderek ujian karena sekolah. Sekolahnya pinter, maka ujian yang garapnya bener, lulus. Jadi hambanya Allah, kita ini lagi sekolah. Ngaji kita, puasa kita, zakat kita, sedekah kita, biayani anak kita, nggone pada sekolah ngaji. Niki namanya lagi sekolah. Sholat jamaah, rutinan ngaji, niki namanya lagi lagi sekolah. Kalau sekolahnya pinter, kelakuannya bener, garap ujiannya saged. Karena ujiannya pinter nggone garap, lulus. Jadi hambanya Gusti Allah. Ning akeh menungso kejadian. Sholat babar plotas pengajian radoyan. Isine gosip ngrasani wonge pelit medit bedhil bahil kucren jlantir kaya pil kudanil. Ya kok bareng dheweke kena musibah, dhewe ngucap, "Ya Allah, paring ono kuat kula nggone nglakoni ujian sapa sing nguji sekolah ora ujian e tago paro jaluk ngapura tapi etok niku apa meneh nek lagi bodho Idul Fitri wake wong etok anu Pak Lurah lu kita ngaturaken sugeng riyadi sedaya kalepatan kula saumpami kula nggone srawung kalih jenengan kata lupute nggih njaluk ngapunten nggih saumpami niku barang urung dilakoni saumpami niku kegiatan wong lamun andai kata jikalau ibaratnya saumpama kuwi nu pegawe wong lamun kuwi barang urung dilakoni lu njaluk ngapura saumpami kalau kata lu putih kalau jaluk ngapunten tahu faru nih jaluk ngapura tapi etok apa meleh dumi konco kental lebar sholat Idul Fitri ketemu konco kang kosong kosong lagi sing ana ucapane saumpami aku ake luputin jaluk ngapura bewis tak gofaro ke bujuk setan kok ketemu kocok kosong kerajaannya setan gue malah tak gofaro jaluk ngapura tapi etok makan jaluk ngapura kita siasatin jaluk ngapura bisa sangat tapi jangan sampai kita minta maaf tapi malah mboten di ngapura nih kali Gusti Allah hanya gara-gara kita kebujuk setan maka jaluk ngapura bahasa saumpami dijauhkan terlebih dahulu supaya kita menghindari bujuk rayuning setan amin Allahumma lanjut mboten iki sampai jam setunggal subuh subhanallah munggah setengah 10 mudune jam 1 subuh aku tidak bisa membayangkan ki amplope dawane kaya ngapa mboten maksude sing dawa ngamal pahalane amin Allahumma sholli ala nabi Muhammad. Jadi yang pertama kula panjenengan bulan Sya'ban niki adalah wayahe nyiram niki kok kagungan salah jaluk ngapunten kali tonggo tepalih kali keluarga, kali konco. Syukur-syukur pancenan sedoyo. Loh, kok pada nganggo jaket pada nyang pundi? Ih, kalau jatah ngaji nanti jam siji, yuk sartina. Niki dari rampung. Gene nandur, gone nyiram, sing temenanan.
Jangankan kita minta maaf, ada aturannya. Kita masuk kamar mandi mau nonton adabe. Kita keluar kamar mandi nonton adabe. Masuk rumah nonton ngilmune. Sampai nikah yono tata carane. Nonton aturannya, us rasa haho-haho baik. Kaya kayane jenengan niku nderek seneng bahagia nggih Bu nggih. Mirang kabar wis ora dadi prawan tua maning mumpuni. Nggih senajan prano mboten prawan tua tapi kan urung dilakoni Bu. Dados niki prawan mepet. Mau 24 taun niku pun mepet sangat niki nggih wis ora rasa dibahas maning kowe. Mancing-mancing mawon jenengan. Nika ono ilmune sampai tilik wong sakit menonton adabe. Masih tenggene kitab majalis susania tilik wong sakit niku wonten aturan dalam rangka napa kita nyiram mupuk ngene seduluran sampai-sampai tilik wong meriang yang pertama adabnya adalah mendoakan supaya cepat sembuh dongakaken supaya cepat man mantun hari ini maaf nuwun sewu sangat wong tilik wong sakit niku kudu dadar adol entuk disit adol bebek harus lebar panen, selanggar tilik boten nyangking, tanggane gosip. Tilik wong sakit orang amplop, jangan kan tanggane, sing sakit memilu rasani. Ya Allah, rasane kayak gitu menurah karu-karuan, ya Allah, dia boleh wong meriang rasane orang gena. Ngadek sedela, dengkule kenceng, kempole mandeng, ya Allah. Tapi alhamdulillah, yang meriang jebul ke sing tilik ya Allah. Kayak pernah wingi, Kiai Sobik Fauzi. Karena lurah lu kita gelam tiliknya malah bareng-bareng rantang runtung wong loro ya Allah. Kiai Sobik alhamdulillah. Lah wong tua ngomongnya angel. Ternyata malah kei Sobik tilik ngene karo nyangking buntelan kresek kejajal langgar kiai tilik wong meriang anu kresek ke isine apa karena dibukak niki mbak gula kopi teh ya Rahman jadi kiai tapi ora pengertian lewong nyampe meriang setruk kon medang kopi. Tapi pernah kayak lurah lu kita. Orang nyangking tapi ngamplop. Jajah langgar lurah ngamplop. Wong meriang isine pira gue jajah amplopnya dibuat di sini. Mereka dibuka teng putune ngucap niki barong pulewu. Ya Allah. Jerene lurah bengkoke hamba. Tilik wong meriang enggane 20 ya. Jebule dadi lurah melarat ya. Dari sinilah akhirnya wong tilik niku membiasakan dan mengharuskan kepada diri sendiri tilik ya kudu nyangking. Padahal jare kitab majalis susaniyah tilik wong sakit cukup mendoakan supaya cepat sembuh. Tapi ngesuk tilik bareng orang gawa rasa ngomong jari mumpuni rapapa aja. Ngendikirani kiai rapatut. Niki ngendikane kitab majalis susania. Pramilo ngeten niki modele. Wong sakit niku kerawan 4 malaikat. Malaikat yang pertama diutus oleh Gusti Allah nyabut cahaya pasuryane. Itulah kenapa wong mriyang wajahe bu. Nyong direwangi ucap cetok pelit banget. Ulang. Malaikate diutus nyabut cahaya pasuryane, itulah kenapa wong mriyang wajahe bu. Yang kedua malaikatnya diutus nyabut daya kekuatan, itulah kenapa wong mriyang badane lem. Yang ketiga malaikate diutus ke nyabut indra perasanya, itulah kenapa wong mriyang ora doyan mangan. Oke waras langka sinawani panganan. Bareng mriyang kabeh-kabeh nawani sate ya. Lapangan sate ya, apa sing kepenak dilek ya mangan gulai sing anak kokoe ya, buaya kelengkeng keranggur ya.
apa tak cetik na ya tak cet-cet nang koyo tak cet. Sing nganti dicetik-cetikna, dicet-cetna. Napa sih dicetikna ta mriki? Dalam krungu dadi dicekekna. Cek cekek nak cekek cenggan kula ceti kena dan mereka cetek kena iya agi meriang kabe-kabe namani panganan lagi waras orang asing kemutan padahal wong meriang ora doyan karena dicabut indera perasaannya. Tapi yang paling istimewa, yang sakit kok iman karo Gusti Allah. Diparingi sakit sabar, kona'ah, tambah getol zikire. Maka ternyata Gusti Allah ngutus malaikat si nomor sekawan, mencabut segala dosa-dosane. Amin Allahumma. Bu, dicabut dosa-dosane. Seneng napa mboten? Seneng, tapi kan meriang. Mesti ini wong meriang, ngarep wudhu mawon yo rasane gigil. Ibaratnya jenengan lah bu, ya Allah. Tumbas TV mereknya sungsang. Lah, kan buatan jadi sponsor teng pengajian niki. Ora kena disebut, jadi sponsor ora. Buatan saged disebut mereknya TV ini sungsang. Tipis banget modele, 27 inch ambane. Tapi meripate beleken. Nikmat apa mboten? Tumbah sofa regane 14 juta. Tapi bokongnya wudunen. Nikmat apa mboten? Wong meriang sing iman karo Gusti Allah dicabut dosane, tapi kan meriang mestine salate kurang khusyuk, salate kurang tumakninah. Maka ternyata yang ikhtiar usaha kepingin mantun, maka Gusti Allah mengembalikan 4 malaikat. Malaikat yang pertama ken mangsulaken saya Pak Suryane, itulah kenapa wong mriyang wajahe kok empun mulai beger niku diwastani cepet mantune maune pucet wajahe abang malih diwastani beger cara ngen kula sami kali mriki bareng pun beger malaikat yang kedah diutus mangsulaken daya kekuatane nek wis beger biasane terus bergas beger bergas yang ketiga malaikat diutus mangsulaken indra perasane beger bergas wis labu waras biasane mangane gragas cara Cilacap diarani kemaruk sami kali mriki. Lah, tapi malaikat si nomor sekawan boten diperintah-perintah malah nganti malaikate tanglet kali Gusti Allah ya Allah kok kula boten diperintah dhewekan lah kepriye sih. Kulo nyekel dosane wong sing iman. Lah niki kan wingi lagi duji sakit malah tambah imane. Kulo ngen nyabut dosane, lah niki dosane nggih napa? Aja dibalekna. Jebule kowe bareng diuji sakit malah tambah imane, tapi dosane buang kana maring tengah segara. Nggih, sedika dawuh Gusti tenanan, malaikate gawa dosane wong sing iman dibuang teng tengah segara. Itulah kenapa air laut rasanya kenapa air laut rasanya asin? Karena yang manis adalah calon suami saya. Sekali-kali mandan nyerempet. Yang kedua, tilik wong sakit dongakaken supaya cepat sembuh dan ngasih motivasi sama sing nunggoni ahli waris ya terutama bu. Tiang nunggoni wong sakit itu mboten namung mental. Tapi duit ente kakek pamaningan nomor yang tua ya Allah nebe mules pe jaluk digaringi gede jentangi pirang-pirang lan jenang sing tilik kepada ngucap ke sing sabar ya Sartina ya Allah Sartina jenang dadi mantu ku gemati banget karo mertua ku insya Allah tilik ngangkat derajate sampean kena ngurumati wong tua kudu sabar kudu dawa ususe kena tambah tua tambah rewel kadang-kadang wong tua tambah bawel dadi jeneng nggone ngrumati aja karo ngomel-ngomel. Pancen ini ya dipikir-pikir ya. Ngrumati bocah rewel-rewel sing nyenengi, bocah nangis bingung ngucap mana giginya? Mana giginya? Bocah nyengir gawe seneng. Ya anggere ngrumati wong tua rewel, mana giginya? Mana giginya? Sesemayu bubar kabeh nggone nyengir kembar karo malampir. Sing sabar, sing kona'ah, sing terima ing pandum dikasih semangat. Dan yang ketiga, tilik wong sakit supaya kok panjenengan gone tilik sesuai dengan aturan. Sing sakit kok pun parah atau nunggoni tiang sepuh, meriangin pun meriang sepuh. Maka jangan nunggu warisan, tapi silakan nunggu wasiat.
ate. Aja nunggu warisane. Bakal aku ngambekane klokor-klokor. Anak lanang nyiapna sertifikat. Bakal aku ngucap, ya Rahman. Ayo ke wong angger wis tuwa ya Allah wis ora dirahmaning nang anak kabeh. Mulane ki nyong rasa-rasane kuwi ambekane wis ora pati suwe. Mulane kae tanah sing nang sebelah Ustaz Subik. Kae tanah bagiane nggo anak barep sing nomor 1. Sing nomor 2 insyaallah oleh sawah nang sebelahe bengkoke lurahe. Lah sing nomor 3 insyaallah bontotan ragile bisa nganggoni omahku kene setanah tanahe. Sebab sing ragil kok malah gelem ngrumati nyong. Mulane bisa nganggoni omahku kene setanah tanahe. Nah ya kok rasane ora karo-karuan banget kaya iki. Mulane nyong wingi arep pengajian nekane mumpuni malah ora bisa ngunjungi. Soalnya ketemu nganggo katok kangel banget tinggo. Bisa nih nganggo katok kangel tinggo. Anu katokan bolongan si tinggo si kiloro. Pantesan keserimpung bae ya. Jenengan guyung-guyu apa? Mirip-mirip. Niku kulo nggone belajar kawit kelas 3 SD niku. Kawit kulo umur 8 tahun wis belajar suara kaki-kaki nini-nini. Lebih kadang-kadang teng bapake kulo, kulo nggih Herman banget kayak gue. Bapake kulo kan sing mulangi kulo ceramah kali kiai naik kulo. Lah ngerti-ngerti anake besi cilik rabi beurung payu, melakon tiru-tiru sorane kaki-kaki. Tapi nggih mboten napa-napa jebule nggih berjuangi mien panene seniki. Lah kulo nggone belajar nanti dikamplengi teng bapake kulo bu. Tapi lah nanti dikamplengi mien panene siki. Nah seniki tiru-tiru suara kaki-kaki anu kepenak gampang banget kayak gaya. Oh, mulai. Oh nganggar istua. Aja ditunggu warisannya tapi wasiate. Kinyong tak ngomong alhamdulillah. Anak kinyong telu sukses jadi wong kabeh langkasin jadi cempe. Sing barep nomor 1 alhamdulillah nanggone desa Semayu bisa dadi lurah lu kito kae nyong ora nganggo pak ya ora apa-apa kan nyong dadi biyunge toke-toke bu lu kito kae anak barep nyong lu kito anu priyatine gelem dadi lurah mulane siki jabatane dadi 8 tahun ya gue. Nomor loro sing nang Medan alhamdulillah anak kenyong dadi sentara. Abang tak ngomongnya angel ora usah dipaido geng angel ngomong. Nomor 3 sing bontot alhamdulillah nang Jakarta bisa jadi bos rongsok. Ya lah pada-pada rongsok wong anu bos e. Lunga kaci gara-gara ngumpul-ngumpul lah rongsok. Kanake nyong bisane sukses. Saben salat magrib nyong ngene dadi buyunge. Kowe hadiah pate kaping 40 ji. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Ping 40 ji. Niku wasiat niku. Hadiah pate ping 40 ji. Malah sing nangis bocah santri. Krungu Bismillahirrahmanirrahim. Nunggu wasiate, aja nunggu-nunggu warisane. Soale kadang terjadi teng masyarakat, tilik wong sakit baline gosip. Wis tilik sartina iu wis Bu ya Allah. Jebule golek mriyang nemen bang. Aku tilik maring omahe, nang omahe wis langka. Jebule dikaro rumah sakit wingi Bu ya Allah, akhire nyong serobongan tilik maring rumah sakit ya Allah. Ambekane sekelok-kelok Bu. Lah ngono ambekan iki sangel banget mulane nggone ambekan nganggo batok sing nang cangkem kae lho Bu. Ya Allah, tak pikir-pikir tak rasa-rasa yang melas banget karo Sartina. Tapi kaya-kayane sih Sartina ora kuat suwe kae. Nek ora dina setu ya minggu. Nek jenengan guyu berarti nang kene padha bae umume kaya gue.
ndongakaken wong cepet mati ora mung makruh tapi haram hukume, suladab banget niku. Ndongakna wong cepet mati suladab tapi haram. Kenapa haram? Lah ana lagu kok ora ketemu prawane tak enteni. Jen lagu salah kaprah banget kowe. Seluput barute keluput barute. Kenapa lho? Ora ketemu prawane tak enteni randane berarti kan ada dua opsi. Pertama ndongakaken supaya suami istri niku cepet cerai. Ora ketemu prawane tak enteni randane berarti ndongakaken si lanang cepet mati. Iku ndongakaken wong cepet mati jan mboten namung makruh tapi haram hukume mulane nek tilik wong sakit aja ngucape kene kok dina satu ya minggu kae genuk jan kebablasan dingine kersa kowe. Jan sing guyon kulina berarti. anu ngomong-ngomong jam pinten iki jam pinten? Jam pinten? Jam 10 ya Allah ngapurane Bu matane nyora picek ya Bu. Takoni bener-bener ku yura. Mulang ngapus si bocah cilik jenengan jam 11. Bukan kula minggat jam 9 langkung 20 menit Bu. Nah niki pun jam 11 kurang 10 menit insyaallah pun cukup niki nggih. Jalan dereng cukup? Nanggap dewek. Kula niki nggih ngajine pun dangu sangat kok niki wau gasik kula ngene minggah karena memang kula matur kali panitia jatah kula ngaji niku rata-rata kula 2 jam. Rata-rata niku, tapi kula seniki gak ada pakem. Naik jam 9 malam, turun jam 11 malam. Diunggahna setengah 10 mudune jam 11. Diunggahna jam 10 mudune jam 11. Diunggahna setengah 11 mudune jam 11. Nggih Bu, soalnya kula gak ada pakem niki karena biyen kula niku pas lagi nom, ya sik iki sing sinom sinyong. Biyen kula niku sombong, sombonge kula niku mumpung teh sinom, ceramah niku rong jaman sedanten Bu. Sampai pernah kula ceramah niku rong jam setengah, jan ora krasa. Kepri arep krasa merem kabeh. Pernah kula ngaji saking asike niku rong jam setengah sehingga rong jam setengah ping 3 sedinten. Terus kula niku sampai 6 jam lebih kula ceramah dan rata-rata kula ceramah niku ngadeg. Kadang-kadang lenggah mau nggo ngormati panitia wis nyawisna kursi Bu. Kados nuwun sewu sanget kula mboten nate mriyang nemeng. Alhamdulillah saya tidak pernah sakit. Sakitnya paling namung mumet mriyang awake panas nginum obat, obat permarungan malah langsung mantun Bu. Pun mriyange kados niku mawon kula. Tapi ternyata sombong niku malah langsung diwalik teng Gusti Allah. Ketika kula sombong dumeaken kula tesinom, kemarin kula setelah pandemi corona mriyang 2 bulan tidak ada suaranya sama sekali. Tapi kula ya pasrahkan kali Gusti Allah. Pas salam suarane brebet-brebet. Panitian niku jan mumet banget sing diupari wedang jahe kencur, wedang sepethek bonge sing jeruk sing kon ngunyah kencur barang. Kula kunyah kabeh niku dadi siji. Wetenge nganti nyel-nyelan banget rasane, Bu. Tapi wong kepengin mantun kula dan ternyata suantene onten malih ketika ampun mukadimah ngantos dumugi akhir. Tapi mangke mulai salam malih boten nonton suantene. Sehingga kula mimisen medal darah saking hidung, kula cek teng radiologi beberapa rumah sakit, ternyata kula sampai matur, "Dok niki, kok kula mimisen nggih?" Kula heran niki, soalnya kula sampun biasa melek bengi. Kau niki mimisan buatan mantun-mantun obatnya nopo. Dokternya masuk di turu, gedok. Bayari larang-larang kulokin turu. Ternyata memang jarang sangat istirahat nekula dados faktor utama memang. Sing akhirnya kula matur kali panitia. Monggo lah pak, kula tipun paringi waktu nge me-time. Wish kaya nih me-time. Kangge servis awake kula kiambak. Soalnya kulon dinten-dinten ceramah, jenengan nunggu mon tigang tau. Nek kulon meriang, non sewu, kulon cancel, kulon pending, mesti ini kan jenengan yo kecewa. Sehingga akhirnya kulon mamang matur kali sedoyo panitia, pagi kulon naik jam 10 turun jam 12, niku ngaten. Mau ndak mau, saya ndak mau ngelewati waktu niku. Make jam 2 sore naik, make jam 4 turun. Kok diunggana setengah telu ya jam 4 turun. Diunggana jam telu jam 4 mudun. Diunggana setengah 4 jam 4 mudun. Karena memang kulo udah prinsip. Yang terpenting kulo dugi mesti gasik Ibu. Kulo menawi kedatangan kok terlambat. Mboten nonton niatan terlambat. Paling hanya karena bane bocor. Jadi kan gak saged meriksani kulo mbiyen Semayu. Teng Semayu pertama kali. Pas sunatan apa nggih?
Kulo nggih dugine gasik. Teng pundi mong kulo belajar dugine gasik. Tapi jeneng mboten usah nyeneni karo kiai sing rawuh telat. Karena mbah kiai karo santri ya beda. Kulo niki santri ya, santri tekane kudu gasik. Nah, kulo niki santri tapi mbah kiai biasane ngutamakan damparane rumintang leti kali santri niku. Nek mbah kiai kok ditimbali ngaos teng masyarakat, kok kerso kadang-kadang rawuh telat. Kenapa rawuh telat? Ngutamakaken gone ngaji damparan santri. Nabi sakit muncul masyarakat. Niku ngaten. Alhamdulillah. Niki pun, kita jam 11 pas, jam 10. Niki bukan perhitungan. Niki karena memang wekdaling kanti pun bagi-bagi. Inilah kami jamaah Masjid Nurul Huda. Saya minta tepuk tangan dulu dong. Buat panitianya luar biasa. Ya Allah, sing keprok utangnya lunas kabeh. Sing amene banter ketara utangnya akeh. Moga-moga rezeki ini sing barokah. Kita semua dipun tetapakan imane, ditetapakan islame, ditambahi ikhsane. Kabaran sehat panjang yuswa, yuswa yang kemanfaat barokah. Kabaran durang soleh-solehah, dijauhkan dari wabah musibah. Pungkasan yuswa kanti husnul khatimah. Pengumuman-pengumuman dari akhirat. Barang siapa berangkat ngaji, belum dipimpin doa gugupan Bali, maka suaminya nikah lagi. Sing wis kadung kondur karo gawani senek ngucap, lah ora apa-apa Bali di situ aku randa. Ampun kondur umini Bu, karena samangke kula pasrahaken kali muka simula ukot, silakan doa samangke dipun imami Rama Kiai. Mboten nonton mimpi doa margi kula tesi santri, kula sanes nawaning, kula sanes putri seorang kiai dados kula mboten nonton mimpi doa. Tetap kula pasrahaken ngalah barokah tabarukan nyun siada doa kali sedaya para masyayikh wonten ing ngene tlatah Semayu menika kapi sepina matur manut sangat ibu-ibu panitia sedoyo warga besar Masjid Nurul Huda. Kepala desa terima kasih telah mendukung kegiatan kami. Romo ki matur manut sangat rawuhipun rasakan berkah dumateng kami warga masyarakat Semayu. Sabi bali doa makin mugi-mugi panjang kondur kanthi lajeng dodolir kali saki sambil kula menapa saged pinanggih malih wonten sanes majelis. Amin Allahumma. Setelah pajaki pampunten usikum anapsi bitakumullah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa dipun imami bapak Yesus mangga sallu ala Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadil Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hati ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim amma ba'd. Hadarat al-mukhtaramin wal mukaramin, para alim, para ulama, para sadid wal ustadah, ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Rama Kiai Sabiq Fauzi, ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang kawula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kiai Muhammad Yusuf, ingkang tansah kula hormati nuninjing kang kawula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kiai Bisri Anwar, ugi panjenenganipun Bapak Kiai Dr. Andes Haji Tauhid, ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kawula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Wabil akhos dumateng sedaya para Rama Kiai, para Bapak Kiai, ugi para ukhtinal karimah, para ibu nyai, kang mboten waget dalam sepat asma karimipun saestu mboten ngirangi raos takdim kawula ingkang kula pundi-pundi ingkang kula taati nuninjih ingkang dahat kinormatan. Dumateng Forum Komunikasi Pimpinan Kecamatan Selomerto,
Bapak Camat atau yang mewakili, Bapak Kapolsek atau yang mewakili, Bapak Ndaramil atau yang mewakili ingkang kula hormati. Wabil akhos dumateng sedaya para pangemban-pangembating praja, para punggawa-punggawaning praja, aparatur pemerintah desa, Desa Semayu. Wabil akhos dumateng Bopo Lukito Aji selaku kepala desa, Desa Semayu, beserta ketua tim penggerak PKK saha sapunggawanipun. Bapak Sedes, Bapak Kades, Bapak Ketua Lekembe, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT, wonten ing tlatah Semayu mugi-mugi berkahipun pangkat ndadosaken maslahat lan nambahing manfaat. Amin Allahumma. Wabil akhos kepada ketua panitia penyelenggara dan seluruh keluarga besar jamaah Masjid Nurul Huda lan sedaya keluarga besar para agnya darmawan donatur. Mudah-mudahan sedaya rencang panitia jamaah Masjid Nurul Huda tansah dipun tetepaken imane, dipun tetepaken islame, dipun tambahi ihsane, kaparingan sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat ingkang barokah, kaparingan mawaddah warahmah wasakinah sumrambah dumateng kita sedaya para jamaah. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng tanfidiyah suryanang dotul ulama ranting Semayu. Wabil akhos dumateng pimpinan muslimat nang dotul ulama, pimpinan fatayat nang dotul ulama, keluarga besar gerakan pemuda Ansor, rencang-rencang banser, ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng keluarga besar Ibnu IPPNU Karang Taruna, Ikatan Remaja-Remaji Masjid Musola, wonten ing tlatah Semayu. Wabil akhos dumateng jamaah Maulid Simtuturor ingkang kula banggaaken, lan sedaya para tamu undangan ingkang tesih duduk lemprakan senajan duduknya praktis bokonging lemprak sikile ati ora keduman senek jajan, mudah-mudahan sami keduman kerohmatan, keduman keberkahan, keduman pitulungan. Bebasan setara bakalan doyan dedemi terondulit malampir ora mampirnya peratara kulit gerandong ora condong panaspati ilu-ilu ora pada melu semingkir kabeh. Rawe-rawe rantas malang-malang putung mangke pengajane cekapan tuntas Pak Lurah njaluk diambung. Aman Bu Lurah, sing ambung nggih Bu Lurah. Sedaya para tamu undangan, para bapak haji, bu hajah, para tamu undangan, calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sallu 'alan Nabi Muhammad. Tenggene kitab Usfuriyah ternyata mayit-mayit jenazah teng alam barzah tiap dinten berdoa. Ternyata doane jenazah teng kuburan jare Usfuriyah, Allahumma ja'al ahli min ahlil ibadah. Doane mayit teng kuburan, Allahumma ja'al ahli, ya Allah dadosaken anak keturunane kula min ahlil ibadah, dados keturunan sing padha rajin ibadah. Jebule sing tesih sugeng berdoa, sing empun sedo nggih tetep berdoa. Bentene menawi tiyang tesih sugeng ketika berdoa ada kesempatan diijabah teng Gusti Allah dan setiap doanya mendapatkan ganjaran saking ngarsane Gusti Allah. Nanging menawi mayit pun sumare tenggene alam barzah, ketika berdoa ada kesempatan diijabah teng Gusti Allah, tapi setiap doanya pun boten pikantuk ganjaran. Nikilah kenging nopo khawatirnya orang tua, wong tua siji bisa ngrumati anak wolu, tapi anak wolu durung mesti bisa ngrumati wong tua siji. Leres. Onten tiang sepuh ngrumati anak ngenten-ngenteni kapan gedene, tapi onten anak ngrumati wong tua ngenten-ngenteni kapan. Oh. Dadi modele wong Semayu kaya kuwe. Kewenangan malah niki. Oh niki napunten nyuwun agunge pangapunten, telem nyuwun izin badhe jumeneng adek pareng nggih.
Mboten nyeratu mboten iki nggih Bu. Nggih pangapunten sak derenge. Lah bareng kula ngadeg jebule teng Slembedan mriku nggih wonten menung sambarangan. Sing ngaos kathah sanget lah niki mergo duduknya praktis sami mboten keduman snack teng margi nggih kathah ingkang mboten saged mriksani merongose kula. Dados kula kok malah mboten tega kali jenengan. Karena saya tidak tega jadi ya ngajinya enggak usah lama-lama. Dalam sekedap ning jenengan tengah niku ngatur-ngatur kula melu mbayari apa ora? Melu urunan. Derek urunan. Iya, Allah dados niki judule kula Kiai urunan. Melas relok banget pun milih-milih ngajine badhe sekedap napa dangu? Sebentar apa lama? Semayu ki nantang perkara. Ukurane lama teng semayu pinten jam? Nggih sing manusiawi. Dume mbayari sekepenake dhewek. Dalem minggan iki jam 11:30. Berarti mangke mandape jam pinten? Jam pinten? Jam 12:30. Sekedap tak ngitung-ngitung, kula ngitung. 11:30 mandape jam 1:30. Berarti ngajine 3:30. Oh, jebuleng semayu wonge geragas-geragas. Ya mudah-mudahan sampai pun acara mboten wonten alangan sak tunggal pun menapa. Kula wau mlebet mriki, sempat wonten bapak-bapak niku krisikan. Mau kuatir banget ngundang mumpuni kuban. Ketara ke panitiane kelalin orang balana sempak maring payon. Padahal udan ora udan niku mboten nonton urusane karo sempak ke panitia. Sebab jawah niku wanazalna minas sama ima ammu barokan. Gusti Allah sengaja nurunaken banyu udan soko langit mubarokan. Gowo barok ngucap katok be pelit. Lah kados niku kok maksa ngaji nganti jam 1 bengi. Sak derenge ngapunten Pak operator sound system, kula nyuwun bantuan, cobi suara echo efeke dicalaken sak wetawis. Soale suarane kula niku dasare serak. Serak-serak berserakan. Dados nek ngangge echo niku mergo kita niki teng pemukiman niku gampang mantul, kecuali makane nek sawek mau selawat boleh ngagem echo. Sementara jangan ada echo di antara kita, jangan pakai efek apalagi efek samping. Wis aja diudik-udik meneh pentile. Pentil tunyukan niku. Matur nuwun Pak operator sound system, muga-muga sound systeme tambah laris. Rezekine murah berkah barokah. Amin Allahumma. Lanjut niki? Sampai jam 1 subuh? Subuh karena lo mboten namung geragas tapi kemaruk niku Bu. Mudah-mudahan sampai pun acara tansah beto manfaat maslahah barokah Allahumma. Shalu 'alan Nabi Muhammad. Sing tesih sugeng donga, sing pun sedo nggih tetep donga. Cuma menawi pun sedo ketika berdoa masih ada kesempatan diijabah. Nanging setiap doanya pun boten pikantuk ganjaran. Kenapa pun boten pikantuk ganjaran? Ngendikanipun Kanjeng Nabi jelas, idza matabnu adama inqata'a amaluhu illa min salasin, shadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bih aw waladin salihin yad'ulah. Nawi tiyang kok sampun sedok wafat meninggal dunia, terputuslah sedaya amale kecuali tigang perkawis, sepindah, sedekah jariah. Kaping kalih au ilmin yung tafa'u bih utawi ilmu sing manfaat, dan yang ketiga adalah waladun solihun, lare-lare sing soleh solehah. Bu, pojok sebelah kiri assalamualaikum. Iya, yang di petengan halo. Iya, masih sadar? Nggih, niki ben mboten ngantuk. Yang ngantuk sih nikmat, tapi kena anggar ngantukan kebangeten. Kula badhe nyuwun piterang. Mriki wonten semayu, wonten jamaah yasinan, wonten?
jamaah tahlilan wonten? Mugi-mugi sagat istiqomah. Hari ini kita salah kaprah. Dumeh onten jamaah Yasin, ternyata terkadang ahli waris dumeh wis nanggap grup Yasinan, tapi malah sing ditinggal sedora maca Yasin. Malah sibuk gawe setori nang WhatsApp lagi Yasinan nih guys. Loh, kan dalile cetok. Waladun solihun. Dongane lare soleh solehah lah. Sing boten putus ngamale kalih tiang-tiang ingkang sampun sumare teng alam barzah. Tapi kalau ahli warisnya tidak baca Yasin, berarti kan dalile dadi malik boten awaladin solihin yad'ulah, dadi au jamaah Yasin solihin yad'ulah, au ustadin solihin yad'ulah. Niki lah kenging nopo kesadaran warga masyarakat Semayu. Kagungan putra putri titipaken teng tahasus, titipaken teng gene Wonosobo ken sami ngaos ken sami ngaji, dalam rangka titipaken kali Pak Kiai minimal dados anak sing saged birrul walidaini, kirim donga kali tiang sepue. Tapi nek boten ngaos boten ngaji, jangankan maca Al-Qur'an, huruf hijaiyah mono ora paham. Gara-gara boten ngaos boten ngaji, orang ngerti huruf hijaiyah, tiang sepue sedo mboten maca Al-Qur'an sing diwaca buku Yasin. Merga ora iso maca huruf hijaiyah sing diwaca tulisan latine bismillahirrahmanirrahim ya asin. Sebab mboten dititipaken Pak Kiai mboten padha ngaos. Karo kiai ora basa. Ulang. Kula panjenengan sedaya rawuh wonten mriki niati-ati siji badhe ngaji. Ya Allah, sing sepo aja basa karo sing enom. Kan kudune sing enom basa karo sing sepo, namanya muqtadul hal, muqtadul maqom, menempatkan sesuatu sesuai dengan porsinya, menempatkan sesuatu sesuai dengan tempatnya. Dados sing enom basa karo sing sepo mengarahkan sing enom, sebab ngaos karo ngaji niku sae. Ning ngarep dhewe banter salah sekedap subhanallah. Niki kembang asli niki ya Allah, berarti jan nanggap mumpu niki modalnya pirang-pirang. Subhanallah, luar biasa. Se-background-backgroundnya oh spesial, terima kasih. Enggak, kula mangkene iki mireng kabar lho saking Bu Lurah kalian panitia ngendikane warga masyarakat Semayu khususnya jamiah Masjid Nurul Huda nimbali dalem niku nenggo sampai 3.5 tahun guys. 3.5 tahun berarti kawitanggane meteng babaran nganti meteng meneh. Masya Allah, alhamdulillah dinten menika saged sehat panjang yuswa, saged pinanggi lan fa insya Allah sampai jam 1 tunggal subuh kan? Ya mung takon prok aku genah no. Mudah-mudahan mboten wonten lalangan satunggal pun menapa luhuma. Tenggene kitab Majalisus Tsaniyah dijelasaken, walaupun hari ini kita tidak saling kenal, kula mboten kenal kali jenengan. Jenengan yo rasa sok kenal karo nyong. Wong nembe nonton seklebat nang YouTube jere kenal. Tapi senajan tidak saling kenal, jare kitab Majalisus Tsaniyah, teng swarga niku wonten agenda khusus untuk bersilaturahim. Dinten Jumat, wayahe anak sowan tenggene tiang sepue. Ya Allah, teng swargi niku. Dinten Sabtu kantun tiang sepuh ingkang tindak tenggene putra putrine. Amin Allahumma. Lanjut dinten Ahad. Ahad napa Minggu? Minggu napa Ahad? Ya Ahad lah. Masa kuluh Allahumma Minggu.
Asa kedap iklan rumien, alhamdulillah. Niki iklan wedang melumah karo kemurep. Anjir, maturaman nuwun. Sekedap kula tata rumiin. Wedange niki melumah kali kemurep. Matur nuwun sangat, alhamdulillah. Lampun warni-warni sangat ditambahi mali niki. Masya Allah berkait dati mumpuni orang jaluk ya diparingi. Matur mbah nuwun sangat, subhanallah. Siji loro telu pangkat. Niki kula ken ceraman apa ken dodol wedang kula niki. Masya Allah. Niki gangsal onem. Enem wedang niki insya Allah tanda makmure semayu. Mudah-mudahan makmur dunya akhiratipun. Amin Allahumma. Setelah ngelanjut niki nyambut gawe rebana non sewu. Pernah kait loman dan lirak-lirik dan ora ditabuh-tabuh katus niku. Ya ora apa-apa niki grup rebana dari mana? Oh dari tadi. Pinter ngone Mang Suli grup rebana dari tadi. Nggih. Saking pesantren pundi? Oh, Al Asariyah 7. Alhamdulillah njen derek selawatan sampai mangke jam 1 subuh. Niki sampai jam setunggal subuh ikhlas. Ikhlas. Saestu niku tuku aci. Tuku aci diwadahi gelas. Mangkat ngaji atine. Ikhlas. Nah, kados niku dadi backing vokal. Aja baking soda meneng-meneng melar. Tuku peci engko disi sabar. Tuku peci karo tuku pulas berkah ngaji awake lemu anake rolas. Titip-titip aku anak Erolas teng pesantren kabeh. Mati. Al Asaria titipaken teng Tahasus, titipaken geneng Garjo, titipaken teng Nembahalwani, titipaken teng pelosok Kediri mriko, titipaken teng Lirboyo, titipaken teng gene Sidogiri, titipaken teng Sarang kon padha mondok kabeh teng pesantren. Amin Allahumma. Ada. Alhamdulillah niki semangat Al Asariyah 7 niki karena semangat saya sawer dulu monggo. Sami-sami pinter nggone Mang Suli ora serepot-repot tapi ditambani. Kula seneng nyawer santri. Ngendikane Syekh Abdul Qadir Al Jailani santri niku sedang belajar siasatul mulki melek dengan keadaan zaman. Kita mocok solawat gak rausah diiringi rebana maupun indah. Tapi kenapa kok diiringi alat rebana? Niki namanya siasatul mulki melek dengan keadaan zaman. Ketimbang bocah podo nom-noman kerenggat-kerenggut dolanan TikTok. Kan mending nabi rebana. Tambah solawat, mudah-mudahan tambah solawat, tambah mahabbah, tambah syafa'ah. Sakit kerasan teng pondok, hasil mako sidana, paring ilmu sing manfaat barokah sumrambah dumateng kulan putra putri kita sedanten Allahumma. Lanjut nggih Bu? Teng swarga, swarga napa swarga? Teng swarga. Jebule onten jatah harian khusus untuk bersilaturahim. Dinten Ahad wayahe santri sowan teng gene kiyaine teng swarga niku. Dinten Senin Pak Kiai ingkang tindak teng gene santrine. Mula pangapunten, senajan hari ini kita ngaji teng gene YouTube model kiai nopo mawon niku teng YouTube onten. Sing penting pulsa kuotane sing go nonton nggih onten. Leres Bu. Tapi senajan saat niki kulon jenengan bebas mau milih kiai sinten kemon teng YouTube, jangan pernah menyepelekan kali kiai teng kampung. Walaupun tenggene ta'limul muta'allim dipun jelasaken, kita
orang tua dikasih estimasi waktu paling singkat 2 bulan untuk memikirkan secara matang anak kita mau dititipkan ke kiai siapa, ke pondok pesantren yang bagaimana, jauh dekatnya atau tidak, niku hak orang tua untuk memikirkan yang terbaik untuk putra putri ini minimal 2 bulan. Tapi senajan milih kiai adalah hak kita, hak prerogatif orang tua, tapi ojo nyepelekaken karo kiai kampung. Soalnya ngapunten, nek ngajine mung sekedar lewat YouTube tapi kok mboten gadah guru teng Semayu mriki. Kuwatire saged nglumantaraken panjenengan mlebet swarga ngajine teng YouTube tapi kan nang swarga ngesuk plampang plompong. Kenapa plampang plompong sepindah? Wifi-ne ora nyandak tekan swarga. Yang kedua, teng swarga langka bakul pulsa. Ngebakul pulsa ini mlebu swarga, kenapa mbotene burung genah? Harus punya kiai kudu duwe guru. Sanad ilmu kudu jelas, sanad ilmu kudu cetok. Soalnya pangapunten sangat, kula pernah mangkat ngaji radi tersinggung. Tersinggungnya kula ngapunten, sakjane niate panitia saya. Pak Mejo ingkang depan panggung saya niku, supaya tamu VIP-nya tertib, boten cambruh kali masyarakat umum, meja niku dipun serati. Wonten kiambek-kiambek niku, meja bupati kiambek, meja camat kiambek, meja dan ramil kiambek, meja kapolsek kiambek, meja pak lurah kiambek. Giliran kiai kampung didadosaken setunggal meja, tulisane mak seretet kiai lokal. Dek kula radi tersinggung. Ya pangapunten niate sae sakjane, tapi nun sewu, aja nyepelekaken karo kiai kampung. Sebab kiai lokal justru tombak utama teng masyarakat. Bukti nyata kita ngerti dongane wudu mergo kiai lokal, betul? Saged maca turutan mergo kiai lokal, leres. Saged maca Al-Qur'an sebab kiai. Nyong direwangi ngucap lok. Ngadar ngucap lokal dok pelit banget, ulang. Kiai lokal niku tombak utama teng masyarakat, soalnya kita ngerti dongane wudu mergo kiai, iso maca turutan mergo kiai, ngerti syariat Islam mergo kiai, sampai amplope mumpuni lebih gede ketimbang amplope kiai. Lah bukti nyata niki. Panjenenganipun akhinal kiram bapake Sabik Fauzi, sarung siji-sijine bengati ngepir. Ngelinting mentul-mentul kesok beker motor. Amplope kulo bayarane lebih gede ketimbang amplope pake Sabik Fauzi. Tapi masalah ampuhe donga lebih ampuh dongane kiai lokal ketimbang dongane mumpuni. Tepuk tangan dulu dong. Gede tuh, ndak tadi perintah kong keprok barang ini gue. Loh, jangan nyepelekaken kiai kampung. Senajan kiai kampung maaf-maaf. Kadang-kadang ngujudaken donga kenduri ki sambang dalan ni sambang dalan sing jelanggrung ning prapatan Alpatekah. Tapi kiai kampung kagungan sifat asyhadur ruh. Saya ulang, sifatnya kiai kampung asyhadur ruh, sekali donga dongane gampang nyambung teng Gusti Allah. Kenapa kiai kampung sekali donga caket dongane kali Gusti Allah? Sebab antal antuke mucal ngaos, mboten nate mengharapkan bisyarah bebungah, mboten mengharapkan supaya iso terkenal, mboten kepingin diundang YouTuber, mboten kepingin disoting, bahkan mangkat pengaosan mucal ngaji, mboten nate sing kepinginan numpak mobil Pajero nggih mboten kerso, ana ora duwe. Kiai kampung, kiai lokal, satu hal sing paling bungah, asal masyarakat kerso sholat jamaah teng masjid,
kerso jamaahan, kerso rutinan, kerso selapanan, bungae luar biasa. Leres kiai? Mula saking pun menika, ojo gampang nyepelekno karo kiai kampung. Sebab justru kiai lokal niku tombak utama teng masyarakat ditongake. Kiai-kiai kita, guru-guru kita senajan mucale teng kampung, wong guru pokok utama saya ingkang pertama kali mucal kula ngaos, kula ceramah ke awit umur 8 tahun kelas 3 SD. Ingkang mucal dalam pertama kali niku kiai kampung, Allahu yarham almahfurlah ramoki marzuki. Adalah kiai kampung yang dari musola satu ke musola yang lain rutinan tiap dinten niku adalah guru kula piyambak. Pramila didongake guru-guru kita sing tesirain misugeng kaparingan sehat panjang yuswa yuswa ingkang manfaat ingkang barokah paringi mawaddah warahmah wasakinah sumrambah dumateng keluarga kita sedaya para jamaah. Allahumma amin, Allahumma. Walaupun jasate mboten kumpul tapi niate sami, maka nginjing teng akhirat dikumpulaken sareng teng swargi. Allahumma. Tapi kalau jasadnya kumpul niate beda, maka teng akhirat mboten mungkin ruweh niku tepung. Halo. Kula ulang. Senajan jasate kumpul teng dunya, tapi kok niate benten, maka teng akhirat ruweh mboten mungkin saged kumpul. Bukti nyoto, Fir'aun kali bojone. Fir'aun ki wong kafir durhaka durjana, tapi punya istri solihahnya luar biasa. Siti Asiyah namanya. Siti A? Kalau Siti Aisyah niku garwane Kanjeng, tapi nek Siti Asiyah bojone Fir'aun. Siti Asiyah niku lesane basa kangge zikir mengesakan asmane Gusti Allah. Satu ketika Siti Asiyah remane rambute sawek disisiri oleh pembantu. Dan ternyata ora sengaja kersane Gusti Allah sisirnya jatuh tenggene lantai. Karena ternyata sisire niku terbuat saking kuningan, nggone dawah niku rada banter muni nek mak klunting. Siti Asiyah kaget. Karena Siti Asiyah kaget ngucap tasbih, subhanallah. Sak kaget-kagete wong biasa zikir tetep sing diucap asmane Gusti Allah. Tapi wong kok ora biasa ngaji mboten seneng salat. Ketika piyambake kaget kesandung watu mesti ngucape kasar. Assalamualaikum. Sak lanyah-lanyahe lambene kula ngomong ya ana pakem reme to, Bu. Mosok nggih ngaji ning gone kota santri kok kasar aku lek ngomong. Gara-gara ngucap tasbih, ternyata pembantune laporan karo majikan lanang nggih niku Firaun. Akhirnya Fir'aun murka besar, Siti Asiyah istrinya sendiri dihukum dengan cara direbus teng panci hidup-hidup. Tapi senajan direbus tetap lesane zikir ngucap asmane Gusti. Yang kita inginkan punya keluarga ya suaminya soleh, istrinya soleha. Kan ngaten nggih, Bu? Itu kepinginan kita orang awam, jangankan kita yang awam. Ternyata keluarga Nabi saja nggih diuji. Keluarga Nabi bukti nyoto. Ada keluarga Nabi suaminya soleh, istrinya durhaka. Contohnya Nabi Nuh alaihissalam, Nabi Lut alaihissalam, suaminya soleh, istrinya durhaka. Dan ada lagi yang istrinya solehah, suaminya durhaka, keluargane Fir'aun. Fir'aunnya durhaka, istrinya solehah. Tapi yang kita inginkan ya kaya keluargane Nabi Ibrahim alaihissalam, suaminya soleh, istrinya solehah. Bu, menawi panjenengan diken milih, kinten-kinten badhe milih keluargane Nabi Nuh, dados keluargane Firaun, napa dados keluargane Ibrahim? Nabi Ibrahim, tapi Nabi Ibrahim bojone papat. Pripun? Lanjut mboten? Istrine papat mboten masalah. Subhanallah, wani kendel-kendel banget ibu-ibu mriki. Tenang. Siti Saroh garwane Nabi Ibrahim adalah istri pertama. Ternyata Nabi Ibrahim memang istrinya empat. Tapi tenang, bukan karena nafsu, tapi karena perintah saking ngarsane Gusti. Apalagi panutan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ternyata anggenipun kagungan garo mboten namung songo, lebih dari 9 bukan karena nafsu, tapi karena perintah saking ngarsane Allah. Bukti nyata, contoh, istri ke-11-nya Kanjeng Nabi namanya Siti Saudah. Siti Saudah niku putrinya Raja Somalia ireng, guys. Ya lo nyengecat ireng, ngoneng guyung ece banget. Kalau tinggali panci piayi wedok ekstrim iki, masya Allah glowing, kulit skincare sedanten iki, giliran dalam wong lanang babak, ya Allah, kok bungut kelewus kabeh. Oh tenang pak, tenang, jenengan dibelani karo Kanjeng Nabi asalkan iman lakoni ibadah. Pembelaannya Kanjeng Nabi tang kitab Jam'u Shahir halaman 7 sampai halaman 8, ittakhidhu as-saudan, hormatilah wong ireng. Loh, wong ireng ake keunggulane sepindah, keunggulane wong ireng kita tahan lama. Yang kedua anti gores, ora gampang lecet. Dan yang ketiga wong ireng dekunglan ora gampang luntur. Kesorot lampu yo ireng. Lebar kudanan yo ajek ireng. Asalkan iman, ireng pun dibelani karo Kanjeng Nabi. Bukti nyata Siti Saudah putrinya Raja Somalia ireng kulitnya, bahkan dinikah teng Kanjeng Nabi statusnya rondo tuwo, guys. Rondo tuwo. Corowita ya wis murage. What is a murage? Murage is a monopos, Bu. Coro tanduran mungkari grantingane tok ngono kuwi. Tapi dinikah teng Kanjeng Nabi karena diperintah kali Allah ken ngangkat derajate kulit ireng sing iman kali Gusti Allah. Demikian Nabi Ibrahim alaihissalam, garwane sekawan bukan karena nafsu tapi karena perintah. Istri pertama Siti Sarah dinikah teng Nabi Ibrahim ketika Nabi Ibrahim usianya 36 tahun. Siti Sarah cantiknya luar biasa karena beliau dari suku Babilonia. Terkenal wong wedok Babilonia niku wong wedone ayune luar biasa, gede dhuwur lencir kuning, irunge mbangir mripate belalak, kulite putih, irunge mincis, lambene tipis, meringis-meringis, ayune persis kaya mumpuni. Ngene guyu kaya ora terima banget kok. Saking cantiknya, belalake mripate, netrane piyayi Babilonia niku termasuk Siti Sarah, bola matane sampai biru. Bola matane warnane sampai biru, sami kali wong wadon semayu mriki kan bola mata nih ijo nek perlu duit. Beda tipis mereka biru kene ijo. Tapi ternyata cantiknya Siti Sarah dinikah teng Nabi Ibrahim alaihissalam sampai puluhan tahun Siti Sarah gak hamil-hamil, tanggane pada ngerasani kabeh. Jebule wong rasan-rasan mboten namung teng semayu tok. Siti Sarah ben nganti digosipin. Apalagi nang semayu, masya Allah, niki pun padat penduduk, apa teh bata tembok, ya Allah ngentut bemantul. Kadang-kadang yonten mawon kok, tonggo celak, lek ngomong kadang nyelek utak. Sengerti-ngerti anak kita, gane pulang tuh nurung bojo-bojo, ngene ngerasani, ih, prawan tua. Bareng payu rapi sih dirasani, jarene, sekolahi tekan sarjana. Bareng bojo rapi entuke tukang deres. Ya sih dirasani meneh, Bu. Bareng wis rapi, wis entuk jodoh, sih digosipin karo tetangga. Puluhan tahun bojo ra meteng-meteng. Ketara ge sing lanang ora urip. Bareng wis de anak bayine nembe babaran, si dirasani bayi nembe lahir be dirasani, dening lambene ora mirip bapak. Ki mandan mirip lurah lu kito. Ya lo nun sewu nggih Bu Lurah, sing disinggung Pak Lurah sing pucet Bu Lurah. Guyonan Bu Lurah tenang. Dados kepala desa memang tanggung jawabnya berat. Hari ini memang jujur mawon, asline niku
pengajian setelah pemilu, izin dari kepolisian iku rada susah, Ibu. Mula beberapa waktu terakhir sebelum lan sesudah pemilu kula niku kathah pengajian ingkang di cancel karena tidak dapat izin dari Polres. Karena ditangleti panitiane kene sapa mumpuni aduh ora bisa nggih. Jamaah terlalu banyak. Kuwatire niku ada background-background politik di belakang pengajian ngoten niku sehingga nggih kula manut-manut mawon nggih. Niki satu erang-erang kangge kula panjenstoyo. Pengajian setelah pemilu memang ada yang bahagia sampai terharu, tapi ada juga yang ngempet malu nganti ndase ngelu. Ya ndak masalah, namanya pertandingan, perlombaan yo ana sing kalah, ana sing menang. Menang dudu ukurane mulya, kalah dudu ukurane ino. Yang terpenting masyarakat niku paham, wong kita niki wong pun dewasa kok. Kita niki masyarakat pun saged menilai bahwa beda pilihan itu hal wajar. Tenang Pak Lurah, Pak Lurah ingkang pun dipiantuni pun. Oh ingkang ngagem jas. Subhanallah ngagem jas nganggo sarung. Kalau makin niki meriksani langsung salamat ke Lurah apa pengantin sunat. Anu ngapurane ya Lur. Tenang mawon Pak Lurah. Saya tidak ada background partai politik di belakang saya. Justru kula ceramah niku adalah bagaimana setelah pemilu kita yo guyub rukune koyok sedia kala malih. Senajan benten pilihan, beda pilihan niku hal wajar kok. Jangankan masyarakat sekorat Indonesia, wong klopo setundun mon ra kembar kabeh, wonten sing klopo kiring, klopo dari, klopo kopior, klopo gabuk, parah malih klopo ngrebudeg. Ya Allah. Niku klopo. Ini tetangga saya malah suami istri beda pilihan. Suaminya milih Prabroro. Istrinya milih Jangkar. Loh, niki kan ngangge inisial kula buat nama aslinya. Berarti kan tidak sama sekali kula memihak salah satunya ataupun yang lain. Suaminya milih Prabroro. Istrinya milih Jangkar, tapi alhamdulillah wingi sing wedok meteng meneh. Gak masalah kan? Maka beda pilihan itu hal wajar. Soalnya maaf-maaf, dari sejak zaman dulu memang pemilu Indonesia niku non sewune gak wajar. Kenapa gak wajar? Nyatane tanggene Semayu onten mawon sing gelem nampani amplop serangan Fajar. Pinter nggonen jawab, mumpuni aku kan orang jaluk. Wong tiba-tiba amplope teko dhewe. Mosok suketeki ning tengah bulak ana rejeki malah ditolak. Lho nun sewu, amplop serangan Fajar bukan rejeki tapi duit setan. Duit setan. Sebab ternyata namanya amplop serangan Fajar dikategorikan duit suap alias uang sogokan. Uang sogokan, duit suap, ataupun amplop serangan Fajar adalah memuluskan perjalanan sang pemberi amplop untuk menggoyahkan prinsip orang lain. Contohnya itu, jenengan kagungan pilihan, wis di sholat istikharahi nganti, pun mantep milih pemimpin. Tapi tiba-tiba datanglah amplop serangan Fajar, akhirnya jenengan dadi goyah, sing mau nende prinsip milih A, tapi gara-gara anak amplop sakang pemilih calon pemimpin B, akhirnya jenengan goyah. Maka duit serangan Fajar dikategorikan uang suap atau uang sogokan. Paham nggih, Bu? Lah kula tanglet seniki engko aja gugupen dikeproki. Menurung rampung iki nglepeki darah bae. Berarti uang amplop serangan Fajar duit sogokan apa sanes? Sogokan. Duit serangan Fajar duit suap napa sanes? Duit padahal ar-rasyi wal murtasi finnar, sing nyogok lan sing disogok kabeh dua-duanya manggon nang neraka. Nang neraka, engko disit aja keprok. Menurung rampung kinyo. Halo. Halo. Berarti uang sogokan, uang suap, nun sewu, Bu.
niki dua-duanya yang disokok ataupun yang nyogok kabeh manggone teng neraka. Nyong takon maning niki, berarti sing nyogok lan sing disokok dosa napa mboten? Mboten. Loh, ar-rasyi wal murtasyi finnar, sing nyogok lan disokok mlebu neraka. Dadi ora dosa, tapi langsung mlebu neraka. Orang mung dosa tok maning, bablasan ke jalur undangan prestasi. Bablasan mlebet teng neraka, na'udzu billahi min. Bapake lagi karo nyekelin tondok. Sebab anu lagi di, ala niko malah pak kaji niko. Karo udut lepas. Kayak kaya wingi amplop wis kadung go tuku sate. Begini, mangan barang haram, sedikit ataupun banyak, sengaja atau tidak disengaja, ibarat kulit keselomot tegesan. Halo, ibu tahu tegesan enggak? Puntung rokok. Suara mereka puntung rokok napa? Sami, leres nggih pak? Sing biasa ngeses udut kan piyai kakung. Mangan barang haram disengaja atau tidak disengaja ibarat kulit keslomo tegesan mesti onten bekase. Maka saumpami jenengan hari ini sing nampak amplop serangan fajar, sogokan suap sampai duit wuwuran pilihan kades. Ngesuk ketika Pak Banser pun mangsuli. Nginjing ketika panjenengan kok diparingi jenengan ngucap pak bukan nyong sok suci tapi kulo pun gak ada prinsip nun sewu sangat niki nggih